Ora iso ke nabrak ke. Nabrak ke. Itu perlu kamu kan lo, ini semua kan. Nabrak ke. Allahu Akbar kan, abrokan Allahu Akbar kan. Allahu Akbar. Allahu Akbar ya Rabbi, Allahu Akbar. Allahu Akbar kan. Mas Pras. Piye aja. Titik telu, tenan to we. Ojo ning ngiran kono awas. Awas we. Ayo we. Berkasa. Mas Pras. Piye aja. Mati to paling to. Ya aku ngerekam ke jero kabin iki lho. Iki kesene jero kabin iki wis banter dheweke. Ya, boleh sampai ganti dengan relasi beda saja. Cecene telu kan geser cecene telu. Cecene telu. Tenan to we. Ojo ning ngiran kono awas. Awas we. Ayo we.